wite kayu kala wau gampang kobong. Mangke nek sampun tengah wengi para Pandhawa sampun turu kepati. Bale si golo-golo dipun obong. Pandhawa bakale mati kobong ana sajroning bale si golo-golo payungana marang panjenenganing sun Dewi Kunti Talibrata. Sumrambahe marang anak-anakku kabeh para Pandhawa. Ngger Dwija Kangka Bratasena Permadi Pinten Kang Sarta Tangsen. Kula wonten dawuh Kanjeng Ibu Dewi Kunti. Kunti ibuku ana dawuhmu apa? Kula wonten dawuh Kanjeng Ibu Amiji ingkang putra kula pun Permadi. Kula wonten dawuh Kanjeng Ibu. Kula wonten dawuh Kanjeng Ibu. Ingkang angka sepisan ayo ndak derekake ngunjukake rasa syukur marang purbaning Gusti ingkang akarya jagat. Dene ngantiri palungguhan iki aku kelawan kowe kabeh anakku para Pandhawa isih ginanjar kawilujengan kebagas warasan kang sarta keselamatan yonang. Nuwun inggih mangestokaken dawuh Kanjeng Ibu. Kunti ibuku ngestokake dawuhmu. Sumurupa yongger anak-anakku para Pandhawa. Dina iki pun ibu lan jeneng sira kabeh supaya mapan ana ing bale si golo-golo iki. Mula kabeh anak-anakku para Pandhawa kudu gedhekake rasa kaprayitnan lan rasa pengati-ati. Senadyan to para kadang-kadangmu Kurawa bakal mbalekake separone negara Ngastina malane wong tuamu kang wis nyuwarga ingkang sinuwun Prabu Pandhudewayana. Nanging aja kok jagak-jagake banget ya kulup. Kekudanganipun ibu marang anakku Pandhawa kabeh. Anak-anakku para Pandhawa kudu bisa mandireng pribadi. Aja gantungake marang paweweng wong tuwa kang wis murut marang kasedan jati. Anggone para Kurawa mrentah marang pun ibu lan kowe kabeh supaya bengi iki nginep ana ing bale si golo-golo. Pun ibu bisa maca glagat kang kurang prayoga tumrap kadang-kadangmu Kurawa ingkang sajake ora lega penggalihe yen to kowe kabeh para Pandhawa isih meger-meger urip. Mula ana tetembungan cawis payung sadurunge udan. Ati-ati anggonmu ngadepi lelakon iki kang sarta linambaran rasa ikhlas lahir trusing batin tetep nyedak marang purbaning Gusti ingkang maha kawekas yonang. Semareka den prayetna sumurire eka ambalik titiyani gandayani mreng sang ambek ngomaladi tanwandi pinaradi bloko kajornan
kang hambek juti Kyai Semar Badranaya ndara kula Raden Bratasena enten napa ing ripalungguhan iki para Pandhawa dikongkon karo sedulur-sedulure tuwa ya kuwi kadang para Kurawa para Pandhawa dikongkon nginep ana ing bale Sigala-gala para Pandhawa dijanjeni karo para Kurawa yen to separone negara Ngastina kang dadi tinggalane bapakku Prabu Pandhu Dewayana bakal dibalekake marang para Pandhawa nanging Kunti Talibrata sajake iki mengko ana lelakon kang kurang prayoga sajake para Kurawa ora marem sing dadi rasane lamun nyawang para Pandhawa isih meger-meger urip rumangsamu kaya kepiye Kyai Semar yen miturut gagasane Kakang Semar Badranaya kepiye ngaten nggih Gus sedulur-sedulur sampeyan para Kurawa niku dudu wong bodho kula ambali melih sedulur-sedulur sampeyan para Kurawa niku dudu wong bodho. Sumurupa nggih Raden Bratasena, janjane negaramu kuwi ora kurang wong pinter. Negaramu kuwi ora kurang wong pinter, ning negaramu kuwi kekurangan wong sing duweni watak jujur. Mangkono Kakang Semar nggih. Kula ngomongaken wonten dasare, kula ngomongaken wonten wewatone. Merga saben-saben pawiyatan pendak taun mesti ngulukuluske wujute sarjana. Wujute sarjana niku genah pinter sing dadi pamikire lembah mana sing dadi atine nanging beda karo negaramu negara Ngastina ewadene saben pawiyatan wis bisa ngluluske para sarjana nanging isih adoh negaramu saka tembung ayem isih adoh negaramu saka tembung tentrem merga napa merga niate wong golek ilmu niku niate wong golek ngilmu kuwi kepiye Kyai Semar sampeyan Ndara Bratasena sak para Pandhawane sampeyan nek golek ilmu aja nganti duweni niat ben dadi wong pangkat sampeyan para Pandhawa anggone golek ilmu aja pisan-pisan duweni niat ben dadi wong sing duweni derajat niku kleru niku luput ning niate wong golek ilmu niku kudu bisa ing tembe mburine ilmu kala wau piguna tumraping para bebrayan agung niku niate wong golek ilmu sing bener kadidene tanduran pari nika saya isi saya ndingkluk pari nika saya isi saya ndingkluk merga saripatine wong sing duweni kawruh merga inti sarine wong sing duweni ilmu kuwi jiwane lembah manah pikirane wicaksana lan tansah gegem ing tembung sak becik-becike menungsa niku menungsa sing tansah piguna tumrap bebrayan agung den
anane wong luhung betah lopo kurang mika yen wacana kudu manis murih sengseming sasama samane manungsa sami ngaturake agunging panuwun marang Kyai Semar merga awit saka pituduh lan pituturmu Bratasena kaya lumampah ing wanci pangklong kepapak ing obor sewu satemah padhang tetrawangan kang dadi rasane Bratasena. Inggih Gus, inggih. Bratasena, Kunti ibuku piye? Lan aku meling yo nang. Aku meling marang kowe Bratasena anakku sing gagah dhewe. Jroning ratri iki, jroning bengi iki, kowe aja nganti turu yo nang. Mbok menawa ana bebaya ingkang tumeka marang sedulur-sedulurmu Pandhawa kabeh. Jeneng sira Bratasena bisa ambudidaya supaya kadang-kadangmu bisa luar saka bebaya apa wae. Iya Kunti ibuku ngestokake dawuhmu. Lan aku meling marang putraku para Pandhawa kabeh. Sadurunge kowe iki mengko mapan turu Dwija Kangka Permadi pinten apa dene Tansen padha nganggo tekad satriya tanah Jawa nyenyuwuna kelawan ingkang akarya jagat supaya Pandhawa tansah pinayungan rahayu nir ing sambikala nang. Joko Pitana
barepe Kurawa. Tah. Ingkang triprangkara godha kalawan bedha kang sarta tekaning pati mungguh Bangsat Pandhawa. Ah! Ah! Paman Sengkuni. nggih. Dadi adara-dara miturut anut sumarah mring Gusti dene Sidhi Miwang Utama panindak ing praja ngadil bejo dadi bandara arena raban mring pro abdi Paman Harya Sengkuni paman. Kula wonten dawuh nggih. Anak Angger Jaka Pitana animbali kula pun Patih Sengkuni. Patih Sengkuni patih sak donya sing paling jujur dhewe. Paman Sengkuni Wonten dawuh. dina iki para Pandhawa bisane bisa mlayu paman. Lho. Liripun kados pundi nggih? Ing dinten sakmangke para Pandhawa sampun mapan wonten ing bale Sigala-gala. Rancangan menika saged lumampah kanthi mulus badhe kados pundi kemawon paman. Jaka Pitana barepe Kurawa ora bisa ngrasakake mangan gayer, ngombe seger, turu angler yen Pandhawa isih meger-meger urip. Negara Ngastina kudu kula regem dadi duweke para Kurawa paman. Inggih nggih. Sampeyan aja kuwatir. Nek sampeyan badhe ngregem lan nguwasani negara Ngastina, waton ana Patih Sengkuni beres-beres. Kula niku maha pangreka daya. Kok duwe kepinginan apa wae, kok duwe gegayuhan apa wae, pokok men enek Sengkuni niku bakale bisa berhasil, bakale mening seklining. Makaten paman. Nggih. Napa sing sampeyan penginke napa? Kula kepengin Pandhawa mati paman. Nggih, gampil niku nggih, gampil. Bale Sigala-gala. Papan sing digawe turu karo para Pandhawa niku sing rancang Patih Sengkuni.
kula damel saking kayu-kayu ingkang sampun gabuk. Sing sipate kayu kala wau gampang kobong. Mangke nek sampun tengah wengi, para Pandhawa sampun turu kepati. Bale si golo-golo dipun obong. Pandhawa bakale mati kobong ana sajroning bale si golo-golo menika, Nger. Wah. Matur nuwun mawon, matur nuwun. Lajeng niki mangke sing ngobong bale si golo-golo sampeyan napa kula paman? Lho mengke riyen. Ampun kesusu mengke ndak keseluruh temahane kliti kanthi permati nganti tekan jroning ati, digagas nganti kandas nganti tulusing tias, digonthok kanthi cetha nganti tekan jroning nala. Babakan iki ora kena kemrungsung, Nger. Lah lajeng kersa sampeyan Paman Sengguni niki mengke sing ngobong bali si golo-golo ampun ngantos kula napa jenengan ingkang tumindak. Menawi kula napa jenengan ingkang tumindak nek konangan karo aparate negara saged kotor jeneng kula lan jenengan. Lajeng kersanipun sing ngobong bali si golo-golo duit sakniki niku kuwasa, Nger. Sampeyan wani napa mboten ngetokne duit kanggo ngongkon uwong supaya ngobong bale si golo-golo kenging winastan nabok nyilih tangan. Wani napa mboten? Mboten usah sampeyan sing jumangkah, mboten usah Sengkuni sing tumindak. Sakniki niku pun jamane rakyat dibenturke karo aparate negara niku pun jamane. Mekaten nggih. Sampeyan kari lungguh jigang ingkrang-ingkrang sesuk wis nemoni Pandhawa ngetokne biaya Paman. Nyawane Pandhawa niku larang. Cara duit sakniki per gundul digawe 5 yutonan. 5 yuta ping 5 tegese 20 yuta tambah ibuke Kunti Talibrata tegese 30 yuta. Wani mboten ngetokne duit 30 yuta kanggo mateni para Pandhawa. Kecil 30 yuta duit apa lho. Nggih. Kula sagah. Niki kula bayar kenceng, mboten utang, mboten semoyo. Duit 30 yuta kula pasrahke Paman Haryo Sengguni. Kula pasrahke Paman Haryo Sengguni kinarya mateni nyawane para Pandhawa. Nggih, niki kula mboten njaluk dhuwit lho nggih. Mboten. Niki kula ikhlas lahir batin kanggo srana matine para Pandhawa. 30 yuta ditampani Paman. Nggih. Kula mboten njaluk lho nggih. Mboten. Kula sing maringi nggih. Matur nuwun, nggih, matur nuwun. Kula tampi nggih, nggih, panjenengan tampi. Lah banjur kapan ngobongi bali si golo-golo Paman? Tenang. Sampeyan nunggu kemawon kalih leyeh lungguh jigrang karo ngopi. Ngaten Paman nggih. Sampeyan teni benjing-enjing barengi jago kluruk para Pandhawa sampun disiarne teng masjid. Mekaten Paman nggih. Kula bidhal sakniki nggih nyumanggaaken Paman Patih Haryo Sengguni. Ya Pandhawa sida mati. Yen Pandhawa mati Ngastina dadi duweke para Kurawa. Jaka Pitana sing ngratoni negara Ngastina. Enake rak kaya Patih Sengguni. Modal abab wis entuk 30 yuta. Kari golek pembunuh bayaran iki. Kari golek pembunuh bayaran kanggo nyirnake para Pandhawa ing Ripalungguhan iki.
Puruncana. Lungguh le. Wah. Ore sedeng nalendra yaksa alalaku kang malwal yengkang gambira marang orang ngisi siyung metu Prabowo Goro mawali an Ditya Durbala Harso Puruncana wonten tinimbalan ingkang adhawuh Raden. Raden Patih Harya Sengkuni, kowe isih eling karo aku Puruncana? Nggih, taksih. Panjenengan iku sing gawene menehi pedamelan kaliyan kula, menehi job dhateng Puruncana. Bagus, bagus. Nek kowe isih eling karo aku bagus. Puruncana kowe apa isih dadi pembunuh bayaran? Taksih Raden Patih. Lakar inggih namung niku ingkang dados pedamelan kula. Bagus, saiki ngene ya. Saiki ngene, aja seru-seru, aja banter-banter. Iki ana proyek kanggo kowe. Proyek nopo? Proyek pembunuhan. Utawa proyek ngobong omah. Sing dipun obong sinten lan dhateng pundi? Dan ngono. Nggih, nyuwun ngapunten, nyuwun pangapunten Raden Patih. Gaweanmu dina iki ora abot. Gaweane Puruncana dina iki ora abot, gaweanmu enteng. Yen adat saben kowe tak kongkon mateni mungsuhku, ning yen iki kowe mung tak kongkon ngobong wujute bale si golo-golo. Bale si golo-golo. Iya. Perkara sing ning jerone bale si golo-golo kuwi sapa, kowe ora perlu ngerti. Mergo kuwi urusane Patih Sengkuni. Sing penting kowe mangkat ngobong bale si golo-golo. Nek nganti kowe iki mengko konangan karo aparating negara. Aja pisan-pisan kowe nyenggol jenenge Patih Sengkuni. Nek kowe nganti nyenggol jenenge Patih Sengkuni, nek nganti aku diceluk karo aparating negara, nyawamu sing bakal dadi gantine. Inggih Raden Patih, inggih ngestaken dawuh. Lah, saiki kanggo perkara ngobong bale si golo-golo, kowe njaluk bayaran pira? Pun to mriku. Kula niku nek kalih jenengan pun langganan. Lho, kusik to kowe iki nek ora ngarani nek kurang ora apa-apa, nek kakean iki lho. Pun sak paring-paring panjenengan. Tenan, sak awehku. Inggih. Iki ngene ya Puruncana. Iki eneke dhuwit nggur 1,5 juta. Piye? Kira-kira jalan apa ora? Kakean ngobong omahe tek semanten lho. Apike Patih Sengkuni ning kene iki lho apike. Nek karo dhuwit iki sak sok ngerti ora? Sok ngekeki sok ora lha iki.
Engko nek wis rampung sing dadi gaweanmu, nek wis rampung sing dadi gaweanmu aja kuwatir, ora ketanggur 500.000 tak tambahi kowe. Sing penting kowe kudu berhasil ngobong bali si golo-golo. Nggih, siap Raden Pati. Ya, iki duwite tampanono. Duwite 1,5 juta tampanono. Engko nek wis kasembadan kowe ngobong bali si golo-golo, tak tambahi ora ketang 500. Nggih, matur nuwun Raden Pati, sampun nyukani pedamelan kalian kula. Ya, aja kuwatir. Aku iki tresna karo kowe kok, tenan. Tenangno pikirmu, Bruncana, Wanti-wanti welinge Pati Sengkuni, nek nganti iki mengko konangan karo aparat negara nek aku sing ngongkon, tak deplok cengelmu. Ampun kuwatir, budal dina iki. Kadangmu padha warantena becik, besok aman demo baris. Baris kang prayitna Iwa saranta wong ing Warawati. Hey! Puruncana, wong kok gobloke Rairam. Diapusi Pati Sengkuni kok ya gelem. Turan duit sik akeh. Turan duit sik akeh, kenek nggo golek kletik-kletik. Jare Gang Doli nek cah anyar iki sapa jare? Tilikane sih. Pancen Patih Sengkuni iki patih paling becik dhewe sak donya. Nggur ngobong omahe bayaranku 1,5 juta. Matur nuwun Patih Sengkuni, matur nuwun. Kasembadan ngobong omah entuk tambahan duit 500.000. Karo Mas ya. Kira wis 200 mboten. Sakniki napa-napa pun mundhak. Mosok 200 emoh. Mboten, sakniki napa-napa pun mundhak. Barang rakulaan lho. Ayo karo Patih Sengkuni ya. Engko tak nggo langganan. Wis ta? Wis gelem apa ora? Nggih pun monggo. Lah ngono lho. Kuwi barang rakulane kakean cerewet. Kae sajake tulisane bali si golo-golo. Tak obong tine iki. Iki sajake
mawut kang katrajang ing dahana wadya sanggep keprabon prang sanggep keprabon prang kang obro marekota iki wangune sing diarani bale sigala-gala. Ketitik iki lawange ana tulisan ora peduli sapa wae sing turu ana jerone bale sigala-gala iki tak obong bale sigala-gala iki bakune aku entuk dhuwit saka patih sing nguni. Putrat Mati kowe. Wong kowe setan sapa sing tegel tega mentala ngobong wujuding bale sigala-gala. Bratasena slametna dulur-dulurmu Pandhawa kabeh. Aku ibumu Kunti tali brata culna ning kene wae ya nang sing baku dulurmu kabeh padha slamet. Ibumu ben mati kobong ana kene. Bratasena aku dwija kangka kakangmu Yayi. Tulungana ibumu ya Yayi. Tulungana ibu Kunti tali brata. Pun kakang wae sing dadi anak mbarep tinggalan ana ing kene. Kareben aku mati dilalap geni mapan ana ing bale sigala-gala. Wah, aja padha guneman sing ora-ora. Jambakan rambutku sing kenceng tak lumpatane geni iki.
Bale si golo-golo wis ludes keles dadi awu. Kewajibane Puruncana wis rampung. Kewajibanku wis rampung. Ngobong omah ngene wae bayaran 1,5 juta. Gandeng bale si golo-golone wis kelakon kobong. Tegese aku entuk tambahan duit cacah 500.000 saka Patih Haryo Sengguni. Patih, Raden Patih Haryo Sengguni, kewajiban kula sampun rampung. Kewajiban kula sampun rampung. Ngobong wujudipun bale si golo-golo. Kula nyuwun tambahan duit 500.000. Wah. Patih licik kowe, licik yo ben. Patih julek, julek yo ben. Cuk. Anggepe apa? Iki engko nek ora dipateni cangkeme lampor tekan ndi-ndi. Mesti bocor nek sing ngongkon Patih Haryo Sengguni. Tak pateni wis ora bakal bocor perkara iki, Sewaka
Mijil langenira sang nar pati lampah hiro alon kinarabak badaya yuwarna nira Sampunipun lenggah ingkang kanthi prayogi duh panemban kula pun Destarata kendhih kemrungsunging galih kesuk panata ling kalbu daya-daya kepengin wuninga wonten wigatos ingkang pundi dene panemban Begawan Bisma prapta wonten Bathara ya jagat pangestungkara iya ngger Destarata praptanipun ing Talkanda mapan ana ing negara Ngastina kene kang angka sepisan tilik kayuwanane brayat agung ingkang mapan ana ing negara Ngastina kene. Muji syukur ana ngersaning Gusti ingkang Maha Luhur dene kabeh pinaringan karaharjan keslametan kang sarta kebagas warasan. Lah ndungkap angka 2 pun wong ngaturake alam oneng alam kuwi tembung lawas oneng kuwi tegese kangen awit wis sawetara candra suwene ora wawan pangandikan kanthi pratitis marang jeneng sira Destarata kelawan putu-putuku Kurawa kabeh. Tah
ndungkap angka 3 Punwa bakal nyatakake pawarta awit miturut kembang rawat-rawat ujare Mbok Bakul ingkang sinambiwara pawarta ingkang binandunging karna aku krungu pekabaran yen to durung suwe iki negara Ngastina nganakake wisudan ratu anyar. Tah, sapa sing diwisuda dadi ratu ana Ngastina? Ora ana liya kejaba putramu mbarep Kurawa si Kurupati ya si Jaka Pitana. Kabar iki kabar sing bener apa kabar sing kabur tegese luput mara gage aku weneh ana katerangan Destarata. Nggih. Kaluhuran dawuhipun Jengandikawa Panembahan Bisma bilih dereng genep sepasar negara Ngastina ngawontenaken wisudan ratu anyar. Nuwun inggih anak kula pun Jaka Pitana ingkang jumeneng ratu mapan wonten ing praja Ngastina. Aladalah. Dadi kanemban kusik kaya winalik sing dadi rasaku Destarata. Nek miturut aturane negara, yen to Sudarma Seda putra sangsing Gumantinata tegese yen bapake wis ora ana anake sing menang dadi ratu lan ngrenggani kalenggahane kang wis murut ana kasedan jati asmane kang wis jinempana ing angin cinandhi ing awiyat. Mongko Destarata mongko sejarah kang ana negara Ngastina iki sadurunge Jaka Pitana dadi ratu mapan ana kene adimu Pandhu Dewayana sing dadi ratu nanging ya mung merga kesiku dening Begawan Kimindama duk nalika semana mula Prabu Pandhu ora dawa uripe Pandhu mati enom. Lah yen to nyatane sing dadi ratu kuwi Pandhu kuwi wis seda kudune sing dadi ratu mapan ana ing negara Ngastina kuwi dudu si Jaka Pitana nanging anake Pandhu Dewayana ya kuwi para Pandhawa. Nah, bab iki sing ndadekake Punwa kepengin ngerti, Punwa kepengin weruh, Punwa kepengin sumurup. Aku kepengin ngerti dasarmu apa, wewatonmu apa. Kowe dititipi negara karo adimu, ya kuwi Pandhu Dewayana karo ngenteni dewasane para Pandhawa. Sing menang ngrenggani negara Ngastina iki ora ana liya ya mung si para Pandhawa. Lah si Jaka Pitana sing mbok dadekke ratu, mbarepe Kurawa sing kok dadekke ratu, dasarmu apa, wewatonmu apa? Destarata. Premara manguswa umya ngambreng kadikaronaning kaswahasih ring marga Hamalatgung Resang Ganda Mastrat maca lengleng lalu manguladi Surya mangrangsang waya Surya mangrangsang waya Umyus amara mayanto Gage pitakonku iki wangsulana Destarata
Kurawa utamane Jaka Pitana ora duweni hak wewenang tumrap negara Ngastina tinggalane Pandhu Dewayana. Lah kok ndok dadekke ratu kuwi dasarmu saka ngendi, Dasarata? Pat pangaksaminipun tartamtu wonten dasar. Tartamtu wonten dasar sarta wewatonipun kula misuda anak kula Pambayun nuwun inggih pun Jaka Pitana. Lah iya, kuwi sing arep tak takokake, Dasarmu apa kok Jaka Pitana sing ndok dadekke ratu mapan ana ing praja negara Ngastina kene? Duh, wa Panembahan. Dasar kula sampun telas pengajeng-ajeng kula tumrap para Pandhawa ingkang sampun sirna utawi tumekeng lalis nalika jaman lelakon Bale Sigala-gala. Lugunipun para Pandhawa badhe dipun paringi kamukten negara Ngastina. Namung kemawon nalika para Pandhawa tilem wonten Bale Sigala-gala duk rikala semanten boten ngertos sangkan paraning bilai Pandhawa kobong wonten saklebetipun Bale Sigala-gala wa Panembahan. Oh ngono. Dadi dasarmu ki mung merga Pandhawa wis mati njur kok wanek-wanekake tanpa njaluk izin, tanpa njaluk idi palilah marang para pinisepuh klebu aku ngono. Kamangka Dasarata, upama aku gelem dadi ratu, sing dadi ratu ana kene kuwi aku, merga aku nglengser kalenggahane Rama Sentanu Raja. Merga aku biyen ora mendem karo kelungguhan. Aku ora mendem kelawan kamukten wekasane aku dadi pandhita ana ing pertapan Talkanda. Nyeramakake uripku iki mung kanggo ngibadah ana kersaning Gusti Kang Maha Murah. Lah kok aku ora mbok tareni klebu wong tuamu, Yayi Abiyasa ya ora kok tareni. Kowe lah kok nemtokake dhewe. Aduh, nyuwun pangapunten wa Panembahan awit wis saiki aku tak takon Dasarata. Lah kok kowe nemtokake Pandhawa wis sing menehi palaporan marang kowe kuwi sapa? Jal Begawan Bisma kepingin ngerti. Inggih Panembahan, gandeng kula menika awit lair sampun caca netra. Tegesipun mripat kula mboten mangertos padhangipun jagat. Kula mboten weruh secara pribadi kunarpane utawi jasatipun para Pandhawa. Kula namung nampi palaporan. Lah iya, sing lapor sapa Dasarata? Mboten sanes inggih namung Patih Ngastina Yayi Patih Harya Sengkuni. Lah dalah. Dadi sing paring palaporan nyang kowe kabeh kuwi Sengkuni. Nuwun inggih lakar kasinggihan Panembahan. Sengkuni. Kawula wonten tinimbalan ingkang adhawuh Panembahan. Aku tak takon karo kowe Wangsulana ya. Jumbuh karo pangandikane Dasarata yen to nampa palaporan mbok menawa Pandhawa mati jare kandhamu. Jal saiki aku tak takon. Ana Bale Sigala-gala. Pandhawa kok kobong ana Bale Sigala-gala iki sakjane isih ana pitakonan. Wonten dawuh, janjane Bale Sigala-gala iki kobong isih ana pitakonan. Pitakonanipun menapa Panembahan? Janjane Bale Sigala-gala kuwi kobong apa pancen sengaja ana sing ngobong Sengkuni? Kirangan kula nggih mboten ngertos apa Panembahan. Oh iya. Kowe ora ngerti mboten sumerap. Pas Bale Sigala-gala kobong nika kula pas liburan teng luar negeri. Oh iya. Kowe dadi ora ngerti mboten Panembahan. Ya.
Lah kok kowe banjur kandha menyang Dastarata yen Pandhawa iki mati, dasarmu apa? Nggih, dasar kula nuwun inggih. Sak sampunipun dahana utawi geni menika sirep, kula manggihaken bangke ingkang geseng, bangke ingkang kobong, cacahipun wonten 6. Gangsal sipating priya, setunggal sipating wanita. Wonten mriku kula saged nemtokaken yen sing mati dateng bali sigala-gala niku para Pandhawa saibune Kunti Talibrata. Dadi paugeranmu kuwi inggih lakar kados mekaten Panembahan. Yen to pancen bener Pandhawa mati ana bali sigala-gala, kudune bangke sing kok temokke mau cacahe ora mung 6. Merga Punakawan, Semar Gareng Petruk Bagong kae ya turu ana bali sigala-gala. Merga Punakawan ya melu turu ana kono. Lho, sinten sing ngertos Panembahan? Nalika bali sigala-gala kobong Punakawan papat niku pas medal golek rokok napa kopi ngaten. Wekasanipun boten melu kobong wonten bali sigala-gala. Ya. Jek iso selak, jek iso endo kowe sengguni. Ya. Pandhawa kuwi isih urip sengguni. Lho, dasaripun menapa, wewatonipun menapa Panembahan? Dasare kowe isih kelingan apa ora rikala lelakon jamane Prabu Baka. Prabu Baka sing gawene mangan daging manungsa kae wis mati apa durung? Nuwun inggih sampun Panembahan. Kowe eling apa ora sing mateni sapa? Sing mateni ora ana liya panenggak Pandhawa si Bratasena. Ana maneh critane sengkuni. Nalika jaman lakon Gandamana sayembara. Sapa sing bisa ngalahake Gandamana bakal antuk putri boyongan. Sing bisa ngalahake ora ana liya ya mung si Bratasena. Jajal. Dadi yen kowe nemtokake para Pandhawa wis tumeka pati, kowe kuwi kleru, kowe kuwi luput. Ora mung jare. Aku wis ketemu dhewe. Aku wis adu arep dhewe karo para Pandhawa lan ibune Kunti Talibrata. Dadi cekak cukupe, Pandhawa sak ibune Kunti Talibrata isih urip durung tumeka pati senguni.